sing wigati siramu nyaketa marang aku Nyai lan sira rawan nyaketa marang nyaketa dimen ora keprungu marang Nyai Rondo sak anak-anake ya Ger pasti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mongkon eling ora uripe nasane seenom pasti tasamuwa penggalaku kang karo prasaja kanggo tetuladan anak putune kang nerusake kepesan wong ing ngarep sebab gelem ora gelem dina sesuk kuwi tiba gilir padukuan manandhan kang kudu atur pisusun ana ing ngaso untuk sinuwun ana ing ngaso dalem Narendra Mikatapra Sinuwun Prabu Baka wis kacetha lamun Sinuwun Prabu Baka kuwi ngersakake dedhaharan kang awujud menungsa mula mengko wanci bangun esuk kowe gawe bumbu rujak ya Nyai kanggo goreng awakku lan sametak rogo sego paripulu raja lele cacah pitundangan kanggo bineping uga rantri sametakno mengko karep bendika pedhati kanggo pisungsung Sinuwun Prabu Baka mula ngiras pantes ya Nyai aku njaluk pamit karo njaluk pamit mengko dimen jadi jatah pangane Sinuwun Prabu Baka kowe tak jaluk momong putramu sing becik anakmu rawan momen kang kanthi becik ya Nyai aduh Kyai napa kula saged nampa latane kang lagi mekaten lho ya Kyai kowe tak jaluk iso nampa lakon iki ya yen aku dadi dedharane Sinuwun Prabu Baka aku wis netepi kewajiban lan minangka dharmaku marang kademangan Manandhan kene ya aku ora bakal negake yen kawulaku ing kademangan Manandhan kene dadi dedharane Sinuwun Prabu Baka mula aku wae mongko dadi dedharane Sinuwun Prabu Baka ya Nyai oh alah Nyai Kyai kok kados mekaten lampane kang kedah kula sandang kudu dipisahake marang priya kang tak tresnani inggih menika paduka Kyai kula mutusan ngetesno kali paduka Kyai kok jenengan menika kedah ngendikan ngatus mekaten lan ngampai kelakon ingkang kados mekaten lho Kyai wis Nyai yen aku dadi dari Sinuwun Prabu Baka selama rasa semolang mergo aku wis tetep ngarang kewajiban nyuwun gong ingkang sami Kanjeng Rama kula pun rawan sumulapun piye kawan korbage matura nggih nuwun inggih Kanjeng Rama menapa mboten langkung prayogi teng kutha rawan mau ingkang dados dedharane Sinuwun Prabu Baka rawan ora kena ya ora kena ya kowe tak pisusungake dadi panganing Prabu Baka uripe Rama ora bakal ngrembaka ya tak arep-arep kowe tetep bisa lestari uripe keluarga neruske gegayane wong sak kadembangan
gawe kocokro kene. Ngungsio golek panguripan sing becik, golek papan sing kepenak yo, Ger. Wis ora usah nggawa. Wong sing ganti pun Rama wis rumangsa lalu yuswa. Tegese pun Rama wis tuwa. Pun Rama kang dadi darane Sulung Prabu tak kira uripe Rama ora muspra, Ger. Dasare Rama nindakake kewajiban. Tur Rama wis duwe pangarep-arep sing bakal nyambung sejarahe Rama yaiku sira Bambang. Tapi sama Rama ing susma. Sira saya winaya ing asri. Sipun Apa, Bu? Bocah kacarita kaya mangkono, durung purna ngene imbal wacana. Sasat wong Minang durung abang, kecoa durung lumeseping Bantara. Kadyak kang saminggah, duwe mulat ingkang katemben prapta nenggih Dewi Kunti Talibrata ingkang anirat Yan Bratasena. Kumraja tanpa Nyai, kok panjenengan kok sampun krungu napa kirang sekeca anggen kula napa kirang sekeca anggenipun saniyarem. Jaragan papanipun inggih namung kados mekaten, Nyai. Nun inggih Nyai, boten kirang prayogi anggen paduka paring pitulungan dumateng kula sak anak-anak kula, Kyai. Rodok luruh sithik, Nduk. Aja cepet-cepet. Ya iso Nah, luruh. Nuwun inggih, Kyai. Boten kirang prayogi anggen paduka paring Kecepetan, Jan. kula sak anak-anak kula, Kyai. anu aja kecepetan. Usine sepetan. Luruh. Nuwun mangke Kiai. Nuwun inggih, Kyai. Boten kirang prayogi anggen paduka paring pitulungan dumateng kula sak anak-anak kula, Kyai. Kok bayangke suarane suara wong sedih. Malah kepara anak-anak kula menika saged leren wonten kademanan iki. Nuwun inggih, Nyai menawi pekaten. Sekawit kula empung rumaosi wonten bab ingkang
paduka sing itaken. Nitik saking ageman paduka, salah dawa paduka menika kados bilih paduka menika sanes tiyang loro saudon telu sawrupan. Dudu wong padesan. Kula percaya bilih panjenengan menika golonganipun piyai luhur. Menapa maneh sumlamar gandanipun wangi kados gandanipun lisah jayeng katon. Kula nambah keyakinan kula bilih paduka menika sanes praying sudra. Sewu gunging kalpatan Kyai. Wonten ngarsa paduka pun pangapunten Kyai. Menapa Kyai sampun nate mireng gelaripun negari Ngastina ingkang lenggahi ratu jejuluk Prabu Pandu Dewanata Kyai. Oh nggih Nyai, sinten melih ingkang boten mireng punteranipun negari Ngastina. Menika negari ingkang jembar leladane, adil makmur kuncara saindenging jagat kaya, langkung-langkung ratunipun Prabu Pandu Dewanata sampun kajana priya kondhang menawi ratu wicaksana ngembani para kawula. Inggih Kyai, awon tanpa werni kula menika lanjaripun sawarga Prabu Pandu Dewanata. Aduh Gusti.
menika ratu ingkang kejem. Sak punggawaning menika sami watak buta, beteng betah nganiaya. Kamila tekad kula kemawon ingkang kinarya dalanipun siwul Prabu Boko, Supri. Wah. Ki Demang. Lilanono aku kang bakal labuh. Idep-idep aku males kabecikan marang Ki Demang. Nyatane Ki Demang wis bisa nyambung uripe adatiku sak kabeh. Tanpa ana pitulungane Ki Demang, ati-atiku mbok isih urip mbok ora. Nyatane panjenengan sing paring pitulungan sasat sing nyambung uripe adatiku. Terutama maneh aku pengen gedhake dharmaku. Uripku mung tak kudhokake. Tak dharmake kanggo Nuwun inggih Raden, nuwun inggih dapur kapangsuk yoga katujuhe ngenu. Menawi lekas paduka Raden Lagi rebuk Bratasena serius. badhe paring pangayoman dumateng kula sak keluarga. Miwah tiyang negari saewa cakra Raden. Kula namung saged ngaturaken gunging panuwun. Nanging watos sing manah kula pilih mengke Raden ingkang dados kurban wonten negari Kacakra Raden. Mongko paduka menika sanes kawula ing Kacakra Raden. Wah. Bratasena tumraping aku sedyaku menawa nindakake dharma kanggo jagat raya. Ora mligi marang sawijining negara nanging tumuju lestarining jagat sawegong Ki Demang. Nuwun inggih Raden, nuwun inggih kula ngaturaken agunging panuwun. Mugi-mugi kemawon lekas paduka ingkang kados mekaten tansah pinayungan Gusti ingkang ngurbeng dumadi Raden. Inggih Kyai sampun kula suwun paduka sak keluarga pitados kemawon. Bilih menika wanci Gusti paring pepajan tumrap jagat Kacakra. Inggih Gusti Putri mawantu-wantu kula ngaturaken gunging panuwun. Ayo Bratasena tak kanthi ana ing pepungkuran dhisik. Pamita kelawan sedulurmu kabeh ya, Nger. Prabu Pandu Dewanata, ratu ing negari Ngastina sawargi. Aku percaya
Lamun aku percaya, lamun iki mengko kang bisa ngilangi pedhot kang ngelimungi ana ing negara Eka Cakra. Inggih, Kyaine ngestokaken dawuh. Inggih Kanjeng Rama ngestokaken dawuh. Nah, samektakno ya Nyai, tata-tata gawe bumbu rujak sing mirasa kanggo nggorehi saliraning Bratasena. Lan samektakno saubrampene klambu, sega parikulu, raja lele pitunggangan. Siagakno ya Nyai. Nun inggih Kyaine ngestokaken dawuh. Nun inggih ngestokaken dawuh. Nyai. Sagebyar katalika wau wis purna dawuhira Ki Demang Ijrapa sigra nyamektaken uga rampe katingal saking Mandrawa sami sesanti murih mulyaning bebrayan.
panjenengan Prabu saking Padukuhan Manahilan. Saking Demang Ijropo sampun santoy nganur-anur sinuwun. Oh, ngono teh. Nono nggih sinuwun. Yen to pancen mengkono serak sumengko rasaku kepengin ninggal mangan pisungsung saka Manahilan teh. Mula saka kuwi kaya adatku piye kang wis nglorake. Dawono marang Sentana negara Yika Cakra inen nonton nggonku mangan pasedahan saka Padukuhan Manahilan ya teh. Inggih sendika ing ngestaken dawuh sinuwun. Pokoknya ora metu. Demang Ijropo paring gedaran marang aku jan Kurakapi gedeke jan. Wah, gede dhuwur. Iki nek kanggo cagak panganing Prabu Bapa kena kanggo setahun. Ora ngelih wetengku. Jan kok gede dhuwur. Saka mburi ya gede, saka ngarep ya gede. Kok lan menake. Wah, yen kowe pengin mangan daging menungso, panganan aku. Yen kowe sembodo bisa mangan aku, ora bakal luwe sak jeke urip. Yen pancen kowe iso mangan aku, mara kage panganan. Oh, lah kok nek iso? Kowe wis dadi cagak panganing Sinuwun Prabu Bapa, kowe wis dipisungsungake marang aku. Lah kok nek iso kuwi karepmu piye? Burung karuan kowe bisa mangan Bratasena. Ngerti yo, cacing wae nek didak kroncalan apa meneh menungso. Yen kowe pengin bisa bedah dadaning Bratasena, cacah panganan aku. Weh, ladalah sithik tengik ngabangke kuping ucapmu Bratasena. Trek. Ngabangke kuping Bratasena. Bratasena, kowe pineti dadi panganing Prabu Bapa kok kowe ndadak arep wani kuwi? Piye kowe Bratasena? Apa aku wedi Atunista kawulamu entek dadi panganmu? Kowe ora disingkirake kowe bakal ngukuhake jagat saung. Lah keparat kowe sajak ngabangke kuping. Lakon gagak
timpamu Bratasena. Yen kowe ora disirnakake kowe mung dadi. Dene Paduka Raden Bratasena ingkang Sembada Menjaya Prabu Baka Raden ingkang mekaten ical raos was-was watos manah sedaya kawula ika cakra mila keparenga Paduka Raden jumeneng nata wonten negara ing ika cakra lenggahe dampar keprabon Prabu Baka Raden monggo ya. Lelabuhanku ora kesisipan glendenging rasa milik luwih-luwih kamukten anggonku makarti mligi kepengin gawe tentreming sesamaning urip malah prayoga anakku wae dimen dadi ratu negara ing Cakra. Oh mekaten Raden inggih ngaturaken gunging panuwun prasetyaning manah kula sak kulawarga mugi benjang wonten medal ingkang prayogi kula sak keluarga saged ndarmakaken gesang kula dumateng Gusti kula para Pandhawa Raden. Langsung sapa.
lae mregeget kuget sak ndulita. Hemel. Iki dodokan pripun, Pak? Biasa. Gusti Putri Ndara Ayu Kunti ageng pacobang ningkang kedah paduka tampi tuwin ndara-ndara kula Pandhawa. Namung kula aturi pitados Gusti Putri, sepira gedhening coba lamun tinampa kanthi klasing manah bakal nyengkakaken tekaning nugraha. Mugi-mugi saklajengipun sedaya sami manggih rahayu salaminya.